menghadap ke audiens, tak undangan. Soto Lamongan. Soto Lamongan. Iki sing mangkale no Taman Kodok Cilegon. Taman? Taman Kodok. Kodok? Gak ngerti ta kowe. Lagi krungu nyong. Kono kuwi lho. Kok kodoke mirip banget karo iki yakin. Gedene sing cucune. Mirip banget karo sampe lah yang. Mirip ya. Gur mirip wis penting ora podang. Ya pada bae. Lebakna, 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 Dok. Iya, iya. Se-se. Bunda aku, duh-duh-duh. Si Kang Rawo, Bunda. Kang Rawo, nggih. Biasanya duit aku biasanya. Yeah. Ditunggu lagu nih, bunda-bunda cantik. Mau request boleh, mau nyanyi sendiri boleh. Janjane kowe nang ngendi? Agak-agakmu sajak nyupiani. Yang Pit, Mbak Pit. Hatiku so jantung, ini gajan ganteng randa sekelian. Banyu ini. Dino minggu sing tak tunggu, aku wek ngajak neng taman mangu. Nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu. Mama.
bos-bosku sing agemane Madarupa. Yeah. Ini dari keluarga besar Cakra. Cakra. Cah Karanganyar Rantau. Ini betul Pak nggih, luar biasa. Oh, Cah Karanganyar. Keluarga Karanganyar Rantau. Jawa Tengah. Yeah. Terus pun juga rawuh nggih, Bu, Pak Bu keluarga Cakra. Disiapke lagu-lagune. Monggo, ada Mas Gareng, ada Mbak Ira Sepira sing badhe kangen-kangenan boleh request lagu monggo nyawer sak oke-oke juga. Enggak apa-apa ya. Ya, Pak nggih. Jan-jan niku. Terus Mbak Fitri, ya, luar biasa.